Waduh, ngandel ora. Konangan popono kawan. Wah, adalah iso ngerti wujudku metungul saka mbun-bunane Durna. Candak Petruk Durnane diajar karo Nala Gareng aku nek konangan pono kawan entek tenan aku. Wah, nek ra bali ngrekoso arep tindak ngendi? Petro aja apa? Oh, mulane anggere atakan dhuwit kelong 100, atakan dhuwit kelong 100. Durana tuyule iki. Ki sing ngelong-ngelongi kuthukku ya iki. Waduh, Bagong aja kaya ngono, aja kaya ngono apa. Ora diketake ngene iki. Goleke yuyu truk main godolan kok antil. Aku ora ngerti apa-apa Bagong, aku kapok apa. Gregetake seneng. Wah, saya banter le ngethak. Ora remuk ndasmu rung rampung. Bagong aku kapok apa? Petro aja kaya wong edan wes. Wis marai kowe. Yo, modar. Awak koyo ngene. Ora genone ora. Oh, modar ngene aku. Ora mati jeneng usus kowe. Ayo senengane ora. Iki do turu kok do nyambut gawe. Udus. Tinggal lunga wae. Mangkelake senengan. Ngomong karo kowe. Kopmu kowe. Udus. Ngerti kaya lajar mau padha. Kaya lasu. Loh iya. Ngono senengane ora. Kecekel ora Petruk? Aku seneng pacarane. Iki sing marahi ngentek-entekke kuthuk. Karepe apa manjing ning mbun-bunane Durna iki? Sirmu piye? Lho. Wis cilaka cilaka. Kecekel ora